Matur nuwun sampun mirsani video saking kula lan kanca-kanca. Iya bener banget Kang. Lah terus kepanjang kuyungipun kagem Ngenol Music, pencet like, komen, subscribe. Ayo rame-rame didukung lur. Sugeng ngalai apedangi jagat raya gumlaring ngagungan teni turangga rinangga kesenian tradisional putra nugraha vokale cewek masih rada ugana sithik. Hey, hey. Son pambagya sagung pamirsa kang rinangga kita warga seni jaranan putra nugraha kang mijil saking desa Tugu Rejo Tengen kang dipun pimpin dening Bapak Narto estining kita pagelaran kita amawela jaret yasan lucu prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan putra nugraha oh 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 yo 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 sagung pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan putra nugraha kang mijil saking desa Tugu Rejo Tengen kang dipun pimpin dening Bapak Narto estining kita pagelaran kita amawela jaret yas lucu prana sinartan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan putra nugraha jaranan putra nugraha ayo geng padha sing ati-ati anggone gladhen jejukitan dalu menika nggih. Oh. Yo. Hea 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 hea. Prayitna ger sing ati-ati putra nugraha. Ye op. Nah. Ho ho. Hai. Ah. He. Bola sing ati-ati Dik Dipna. Sesarengan putra nugraha wonten jaranan cabai rawit wonten lainipun Adik Arsa Alta dan juga Nino yer hey ho nah ayo ho ah ya yo ha ho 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 Mbak
oh oh hoppa ka ho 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 ho. Ayo le bocah cilik-cilik wis pinter tari jojogetan kira. Ayo golek SPP le. Putra Nugroho. Woi, ayo le bocah bagus sing ati-ati nggih. Bok. Ho, hopla. Oh, yuk. Ho. Yo. Hoppa, ha. Ayo ger Putra Nugroho. Yuk. Ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayo rasa-rasan mre sampurnane jiwa lan raga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan padha sing ati-ati Putra Nugroho. Lenggih panjenenganipun Bapak Narto mande. Mula padha waspadakno adik Arsa, adik Dipta lan ugi adik Alta. Nino. Ayon komyok gawe kumun takun sarta rukun akeh kang gayung-yung dadi srana iku keterjemu nyawiji ing bangemu condong ing kahanku. Cilik-cilik anake kesit-kesit ya Bang. Ya iki kang kawinastan dening para satriya-satriya cilik, satriya Sabirawit Putra Nugroho. Woi, top. Ye. Ye. Hey, yo, yo, hey, yo, ya, Ayo li sing ati-ati nggih.
he oh hey ayo le jajale to jajale goyangane kaya mangkene Gen Putra Nugroho ayo Gen ayo hey yo ayo le yo oh goyang asik goyang asik goyang asik ah hop yeah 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 ha lo yo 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 yeah yang Siti Jas iyo ha o iyo ha i Putra Nugroho hop Jas, so, ya, ho, ya, goyang Siti, single Siti, jas, lo, yo, ya, goyang Siti, single Siti. Tasih sasarangan Putra Nugroho digoyang sampai pagi Dek. Ayo lo mrono mrene dadi wong randuwe saya ngrambyang uripe mok cingkrek atine nalangsa siniasa padha lo gawe becik tinompo sare awakku janji trimo antuk nugroho. Ayo Leditna sing ati-ati sesarengan Arsa lan ugi Altanelo Rana mrene dadi wong randuwe sayang jambyang uripe mok cingkrek atine langsa siniasa padha lolo
trimo kantuk nugroho. Monggo pinarak kanca-kanca putra budaya saking kalangan mulut tercinta. Hehe. Bos. Ha eh. Ho ha. Ho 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 ho. Ha eh. Ho ha. Ho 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 ho. Bos. Oh oh. Ha eh. Ha eh. Ha oh. Ha oh. Ha eh. Ha eh. Ha oh. Ha oh. Bersama Putra Nugroho setinggal lagi Mbak Fia Anjasmara lo ini kita berdiri kembali deh. Yen arep crita karo sapa ayo yen ora crita kok tambana longso yo saya suwe kok ngene resane setino tino mong ngatoni wae Ayo lo Mas Sabri. sambat wis ra kuat arep jalan Ayo lo Pak Karno. Iki lo bocahe. dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah lan nrimo ayo le Goyang deh Putra Nugroho. goyang goyang tindak tanding dalam rati larangnya semi gerak lagi Yo. Lulu. Ayo le golek sangu matur suwun Pak Narto. Karo bilang gimana matur suwun Pak Narto. Halo matur suwun. Digembal sing rapet yo. Matur suwun karo jenenganipun Pak Narto dalu menika. Goyang Pak Narto. Ayo le, ayo le. Yen arep crita karo sapa oh saya suwe kok ngene rasane matur suwun Pak Dino omong ngakoni wae yen arep sambat wis aku wae Iya arep jalo tulung bingung lek nemu yen iso kapan bisa ngajeng iki kasmaran priyo kang ke pati-pati Podot masuk. tindak Iki lho. sampai bawah Putra Nugroho. sampai bawah sampai bawah larangnya seni greget lagi yo Yo. yo kira mau mimpi orang Solo. hati iki bisa tak hilang
lan rimo yo oh, oh, oh. Wasik ayo Ger Putra Nugroho tugu rejo tangan tulung agung swara congkir kumandang terus anitir sesenggaan sautan iramane dasar padang bulan padha lelungguan kandhak kang seneng atine iki kanca jaranan Jawa angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri prelastari ngrembaka kami gunani ha-o ha-e ha-ho ha-e ha-o sekali lagi kita bergoyang bersama Putra Nugroho. Gelo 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 ingin dinggon goleki bareng saiki
nado tak parani wong nuruti ngarepe ati hambareng saiki ketemu kowe nengo ora pamit aku kaya sinendal atiku loto metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing tes sojo aja kali keleti aku ora bakal kaya ngene lelakonku pengen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kemo ati salawase Jos lo ya op hey ya o ya ya o ha he ha ho ha he ha ho ha he ayo Dek Reri goyangane Up, bayok ya. Oh jos. Ya ayo le. Bocah cilik-cilik wis kaya mangkene ya. Oh. Ayo lo Ger. Awas. Aja minggir-minggir. ayo Ron Ayo. Anak iki Run. Anak bojone iki Run. awas Ron Ayo lo bocah cilik jarak dadi hop jaluk dadi Sikra ngayaka Ayo ge. Awas.
Sing hati-hati le duwite ceblok le. Heowe,